Ini pembuktian khususnya untuk warga sekitar. Bahwasanya hubungan jenengan itu selama ini baik-baik saja. Tapi ini saya lakukan ada media. Nanti kalau nggak bisa juga. Ini, monggo. Ini berarti saya harus membuktikan berarti. Pembuktian. Ayo, Pak RT, kemarin sudah tak buktikan. Ini, sekarang Pak RT yang pembuktian. Saya itu kalau keluar rumah tangga itu sebenarnya ya pengen melihat gitu. Kan kalau bengit gimana? Tapi ya jangan lama-lama gitu. Iya, nek bengit apa bedah kuburan. Lalu Kan siapa tahu ini bukan RT ngaku RT gitu kan. Biasanya sekarang gitu. Pak RT sini. Pak RT. Untuk Pak RT. Terus sekarang udah diganti, Gus. Itu nggak ada sekarang RT itu nggak ada. Pak RT. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdu tawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah fil alamina kang mengarani wong alam kabeh. Nggih. Matur suwun dumateng Bapak Ibu sedaya sampun purun rawuh dhateng kubu kula niki. Mugi-mugi hajat panjenengan sedaya ijabah kalih Gusti Allah. Amin. Ya rabbal alamin. Semoga hajat panjenengan semuanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan semoga pertemuan kita di sore hari ini, silaturahmi kita di Pondok Nuswantara ini mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala dan menjadi saksi kelak di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sekarang kita juga ada tamu saudara kita dari Mbah Singoludro ya, beliau sesepuhnya supranatural Indonesia dari Pertapa. Ada juga beliau ini di Joko Gondrong. Beliau ini spiritual dari Banyuwangi, dukunya Banyuwangi. Oh tenan, alhamdulillah sudah sampai di sini. Matur suwun sanget. Mugi-mugi kula lan sedaya santri teng mriki asal barokah, donga manfaat saking panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah Bapak Ibu sedaya, kita tasih diparingi nikmat sembarang kathah nikmat wis gak iso ngitung. Kathah nikmat-nikmat Gusti Allah ingkang diparingaken dumateng kita sedaya. Alhamdulillah kita tasih diparingi nikmat sehat sampai di sore hari ini. Kita masih dikasih nikmat hidup, masih dikasih nikmat nafas sama Allah, masih dikasih nikmat bisa bergerak, nikmat bisa berdiri, nikmat bisa berjalan, nikmat bisa melihat, nikmat bisa mendengar, nikmat bisa bernafas, nikmat bisa berbicara, sembarang wakeh nikmat. Nikmat kedep, ngadeg, nikmat obah sembarang kali. Kuwata sangat nikmat Gusti Allah ingkang diparingaken dumateng kita sedaya. Mugi-mugi semoga nikmat-nikmat yang diberikan Allah kepada kita ini bisa kita gunakan di jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Karena semua nikmat dari Allah ini nanti akan ada hisabnya, akan ada pertanggungjawabannya. Nah, di sore hari ini sebelum saya memulai pengobatan, saya ingin bermuhasabah diri. Tujuannya untuk mengingatkan diri saya sendiri. Semoga dadosaken manfaat di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kalaupun nanti ada sesuatu hal yang baik Itu semuanya datangnya dari Allah. Jadi khawatir robbaniyah. Kalau ada yang buruk itu murni dari saya sendiri. Jadi dimaklumi mawon nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Doa saya sekarang ini kepada Allah, saya tidak meminta ini dan itu. Tetapi saya berdoa kepada Allah supaya saya itu menyukai sesuatu hal yang disukai oleh Allah dan membenci atau tidak menyukai sesuatu hal yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau kita menyukai sesuatu hal yang memang diperintahkan oleh Allah, pasti itu akan menyelamatkan diri kita. Dan kalau kita tidak melakukan atau tidak senang dengan apa yang tidak disenangi oleh Allah, itu pasti akan menyelamatkan diri kita. Yang jadi masalah, kita itu terkadang bahkan sering suka terhadap sesuatu hal yang tidak disukai oleh Allah dan kita itu lebih senang kepada sesuatu hal yang tidak disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan terkadang kita pun juga kebalikannya. Kita itu lebih senang sesuatu hal yang tidak disenangi oleh Allah dan kita itu lebih tidak senang kepada hal yang disenangi oleh Allah. Ini masalah. Ini masalah. Jadi nanti langkahku adalah langkah batinku itu nanti tidak akan bisa berjalan. Dan pada akhirnya nanti hidup kita akan sengsara. Makanya doa saya sekarang ini, semoga saya itu bisa senang terhadap sesuatu hal yang disenangi oleh Allah dan tidak senang terhadap sesuatu hal yang tidak disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena banyak hal-hal yang terjadi yang kita rasa itu nggak enak, yang kita rasa itu nggak baik, padahal itu yang terbaik untuk diri kita. Nah, kita ini karena tidak memahami atau kurang mensifati sifatnya Allah, pada akhirnya menuruti dari khawatir nafsaniyah atau bahkan khawatir syaitoniyah. Padahal apapun yang Allah berikan itu adalah yang terbaik untuk diri kita. Seperti ketika kita sudah iman dengan qada qadarnya Allah, sudah yakin dengan keadilan Allah, maka kita harus yakin bahwa apapun yang diberikan Allah kepada kita itu yang terbaik untuk diri kita. Jika kita sudah yakin dengan qada qadarnya Allah, maka hidup ini semuanya akan terasa menyenangkan dan menenteramkan. Sebagai contoh, mungkin kita punya pasangan hidup yang agak cerewet gitu. Tapi kalau kita yakin bahwa Allah itu maha adil dan yakin dengan keadilan Allah, nggak jadi masalah. Wong istri cerewet itu tandanya sayang kok. Ya. Istri sayang itu tandanya perhatian ya. Dari mana ya ini orang punya orang mulai dengan dia ini. Tapi kalau kita menerima qada qadarnya Allah, kita yakin mensifati sifatnya Allah yang maha adil dan kita yakin dengan keadilan Allah, nggak jadi masalah. Ujungnya nggih. Kalau istri marah itu tandanya minta disayang. Lah, istri minta disayang kok kitanya malah marah-marah kan goblok, ya kan? Istri cerewet itu menandakan perhatian, menandakan sayang. Kok kitanya kok malah diperhatikan kok malah kenyih cangkemmu kakehan ngomong ya. Seperti ini berarti dia tidak yakin dengan qodho qodarnya Allah, sehingga jadi masalah. Bojoku kenyih, omel lah, wis aku tak ngelonti ae wis. Aku tak ning kafe ae wis, tak hiburan wis. Aku tak golek wanita malam wis gitu. Akhirnya apa? Wis duit entek-entekan, kena penyakit, modar. Kalau enggak bingung, istrinya bingung dewe. Akhirnya apa? Stroke. Stroke mikir. Akhirnya nih mikir, jadi penyakit. Padahal niki, Bapak Ibu nggih, saya itu dari mulai orang tua saya meninggal, saya jalan kaki dari Lampung itu. Karena ayah saya itu dulu mondok di Paron, di Ngawi. Ayah saya itu dari Paras Pangkur, Ngawi. Ayah saya, ibu saya Solo. Beliau dulu bikin bikin musola di Lampung, di Masjid yang kemarin saya upload di YouTube saya itu. Ayah saya itu guru ngaji di Lampung sana. Di Lampung sana guru ngaji. Kasih mic, kasih ini apa namanya? Aqua, kresek, kresek, kresek. Kasih kresek. Karena saya kalau ngobatin orang itu simple. Kalau ngobatin orang itu sambil ngomong. Nanti kalau saya ngomong ada yang teriak-teriak, ada yang nangis, ada yang muntah-muntah, santai aja, gak apa-apa. Kula mboten tersinggung, santai mawon. Jadi ketika ayah saya sudah meninggal itu, Bapak Ibu, kula niku mlampah mlaku. Sing kula tingali kebanyakan kiai-kiai yang keramat itu karena istrinya cerai. Nanti aja kok pikirno, sama jangan berpikir kalau kiai yang pinter ngomong, Gus yang pinter ngomong, yang pinter nasihatin orang, itu istrinya nurut-nurut. Ndak, malah tambah cerewetnya kenyih, tambah rame-rame. Bahkan ada salah satu riwayat yang menceritakan ketika dulu Imam Syafi'i itu ada empat mazhab, salah satunya Imam Syafi'i punya guru. Guru beliau ini ceritanya sudah lama nggak dikunjungi. Beliau lagi mondok di tempat yang lain. Cara Jawane pengen sowan ngene Abah Yai ini. Ketika sampai di rumah Abah Yainya, beliau itu ternyata abahnya nggak ada, adanya di kebun, adanya di hutan kayak gitulah. Ceritanya seperti itu. Setelah itu tanya sama istrinya di rumah. Teng pundi niki Abah? Kae ning alas kae nyambut gawe. Bojone kenyih rame-rame. Istrinya itu cerewetnya nggak eram-eram. Akhirnya beliau itu nyusul ke hutan. Sampai di hutan nggak taunya ada macan. Ada macan itu lagi bawain kayunya kiainya itu. Wah, takjub santrinya, luar biasa abah kuwi keramat iki. Oh, tenan. Setelah ketemu, sowan, pulang beliau. Beberapa tahun kemudian datang lagi, pengen sowan lagi. Delalah ya istrinya yang pertama itu sudah meninggal. Istrinya itu sudah meninggal dan ganti. Ganti istri yang kedua ini lebih ramah. Ramah, santun, sabar. Ramah, santun, sabar. Tanya, niku abah ini teng pundi? Nika asik nyambut damel ning endi? Ning teng kebon. Nggih pun, disusul sampai di kebon. Sampai di kebon abahnya ngusungin kayu sendiri. Santrinya tanya, "Lho Bah, teng pundi macane sing biasane gawakne kayu?" Abahe matur, "Dulu waktu istri saya cerewet, kenyih ram-ram, saya sabar sama istri saya, macan jadi takut sama saya. Tapi ketika istri saya sudah meninggal, ganti yang baru, lebih nurut, lebih sabar, macan nggak takut lagi sama saya. Keramatnya hilang. Maka ada berkah di balik setiap musibah. Ada berkah di balik musibah. Sengsara itu membawa hikmah. Jadi jangan terlalu sengsara ketika sengsara. Ojo terlalu susah ketika susah. Sebab di balik kesusahan ada keberkahan, ada kenikmatan. Dan jangan terlalu senang ketika senang, karena ada kesusahan di balik kesenangan. Mlaku dalane munggah lak mudun. Lek sampean pas mlaku munggah tak mudun. Makanya dinikmati mawon. Pasti ada hikmah di dalam setiap musibah. Ngoten nggih? Siap nggih? Siap, Pak? Amin ya robbal alamin. Pun napa mawon, napa sing diparingi Gusti Allah? Gusti Allah. Sebab napa mawon sing diparingi Gusti Allah pasti kuwi sing aling apik kanggo awake dhewe. Napa mawon ingkang diparingi Gusti Allah niku sing paling sae damel awake dhewe. Kula niku bolak-balik kula kandhani. Pernah wonten santri kula saking Bekasi niku gadah perusahaan niku anu sing duwe tanah-tanah lho, sing jual beli rumah lho, apa sing properti. Datang ke sini dari Bekasi, "Bah, nggih. Saya mau minta nasihat dari jenengan." "Napa, ah?" "Saya mau nyeraikan istri saya." "Kenapa?" "Wah, bojoku cerewete rame-rame ra betah aku. Sumpah aku ra betah," jere. "Lah nyapa bojoku cerewet?" Terus saya tanya, "Sekarang gimana usahamu?" "Alhamdulillah lancar, Bah." "Kok lek mbok cerekne bojomu usahamu bangkrut. Delok nek, apa meneh lek kowe rabi nek. Bangkrut usahamu." Tenane, Bah, ya titenono jajalane lek ra betah. Gak wani wis gak sida tak cerai nek wis tak nggo jimat ae. Ya pancen jimatmu kuwi kok. Jimatmu ku. Banyak orang yang ndak paham bahwa di balik kesengsaraan pasti ada keberkahan. Kula niki rumiyin nggih sempet kecewa Bapak Ibu kalih kehidupane kula. Piye ta? Saya itu masih umur belasan tahun itu ayah saya sakit. Ya, namanya anak kecil yang seneng jalan-jalan, seneng main. Saya ngalah ngurusin orang tua saya. Ya sempat kecewa, apalagi setelah 7 tahun saya rawat beliau akhirnya meninggal. Tapi setelah tua kayak begini ya ternyata ya cara aku biyen gak ditinggal mati pakku paling gak sekuat iki. Kalau semuanya saya dulu nggak ditinggal meninggal orang tua saya mungkin nggak sekuat ini. Bahkan banyak seseorang itu yang mendapatkan sebuah kenikmatan atau kebahagiaan dari kesengsaraan. Makanya dinikmati mawon. Dinikmati mawon apa mawon ditampa. Nerima napa mawon ingkang dadi peparinge pengeran. Insyaallah uripe jenengan mengke mulya. Mangkane iki wau kula bulan baleni mawon siire Gus Dur niku. Awiti ingsun kelawan muji maring Pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa. Bapak Ibu, kula tanglet, jenengan pernah ngitung mboten nikmate Gusti Allah niku mulai tangi turu sampai jenengan niku turu maneh? Pernah ngitung mboten? Mboten, nah. Piro nikmate Gusti Allah sing awake dhewe gawe? Nikmate pertama moto melek, moto melek nikmate Gusti Allah luar biasa. Tangi turu moto rasa melek ngono piye ya? Napa meneh awake dhewe tangi turu iso obah meneh, iso lingguh meneh, ini nikmate Gusti Allah luar biasa. Bisa jadi duduknya kita ketika bangun tidur itu adalah duduk yang sangat diharapkan oleh orang yang tidak bisa duduk karena stroke. Pernah mikir tak? Amin. Pernah mikir gak? Ini pokoknya tangi turu, pokoknya tangi ngono ya. Tangi terus bengok-bengok golek bojone, golek HP-ne ngene. Ya. Lah ya, kan ngaten niku. Cobi dipraktekno. Ini amalan kula. Ketika bangun tidur itu jangan mikir apa-apa dulu, nggak usah mikir engko nyambut gawe piye, arep nyapa gak. Tangi turu niku lenggah riyen, meneng, maos alhamdulillahi rabbil alamin. Lek memang waktune subuh tangine pas waktu sholat subuh nggih. Lenggah kedap, maos alhamdulillah ping 3. Sampun ngoten jaman wudu sholat. Sampean rasakan nanti sampai sampean tidur lagi, sampean bangun sampai sampean tidur lagi. Rasane teng manah niku uwayem. Bangun tidur nggak usah mikirin mau apa-apa dulu. Bangun tidur disyukuri dulu. Duduk baca alhamdulillahi rabbil alamin 3 kali. Iku mengke krasa. Napa meleh terus iso ngadeg, iso mlaku. Terus iso mangan. Niku nikmat Allah luar biasa. Bisa jadi berdirinya kita ketika bangun tidur itu adalah berdirinya yang sangat diharapkan oleh banyak orang yang pengen bisa berdiri kayak kita. Ini ndak bisa, lumpuh. Lah awake dhewe sing tangi turu iso langsung lingguh, akeh syukure apa akeh laline? Akeh laline. Terus iso mangan. Iso mangan iku nikmate Gusti Allah sing ageng. Bisa jadi makanan yang kita makan kayak gini ini niku makanan sing sangat diharapkan oleh banyak orang yang bisa pengen bisa makan. Banyak yang nggak bisa makan itu. Kathah sing nggak iso makan. Sing iso mangan kadang-kadang lali. Siva kalau bangun tidur lagi makan gitu, itu ingat sama Allah apa ndak Siva? Siva. Karena bisa jadi nah, jenengan makanan sing sampean makan itu adalah makanan yang sangat diharapkan oleh banyak orang yang pengen bisa makan kayak yang ada di depan kita ini. Tapi ndak bisa karena ndak ada atau bahkan nggak punya seperti itu. Nah, nikmat-nikmat dari Allah ini kalau nggak dinikmati nggak terasa nikmat. Kalau nggak disyukuri ya nggak terasa nikmat. Lek gak diiling-iling ya gak kerasa nikmat. Padahal niki nikmate Gusti Allah sing ageng. Repote maneh, lebih ngerine maneh, lebih eleke maneh. Nikmat-nikmate saka Gusti Allah tapi ora eling karo Gusti Allah. Summa a'udzubillahi min dzalik. Sing ngeri maneh wis nikmati saka Gusti Allah, iso nikmati mata nyawang, lambe ngomong, kuping ngrungokno, nganggo nafas sakmono suwene, kabeh obah sak penake dhewe. Wis ora eling karo sing ngeki nikmat, tambah parah maneh. Do malah dinggo maksiat. A'udzubillahi min dzalik. Wis ora eling karo sing ngeki nikmat, malah tambah nglawan. Nikmate dinggo maksiat. Model kaya piye ngene iki? Model piye? Wis ora eling karo sing ngeki nikmat, tambah dinggo maksiat. Ngono kok njaluk rahmat jan. Lah awake dhewe niku lek ngibadah kok njaluk surga karo neraka wis kadohan. Lah arep hitung-hitungan karo Pangeran wis tambah kadohan. Makanya kula sering matur. Mlebune awake dhewe ning swarga niku mboten kok senes, bukan masalah tentang ibadah kita, rahmate Pangeran. Di Pangerane mesti isin dhewe lah arep nglakoni maksiat. Gek krasa nikmat sing luar biasa ketika taat. Wong kuwi mau lek ngerti Pangerane wis senengane ibadah kuwi mau sembarang gerake kabeh dienggo ibadah. Wis gak mungkin arep ninggalke salat. Wong sing ninggalke salat mesti mergo gak ngerti Pangerane. Cara ngerti ya mung lambene, gak teko atine. Jenengan kok iso pas salat ngerasa suweneng enak. Kan jenengan lek kadang pas salat sampai nuangis ngoten niku sebab napa? Mergo salah siji nikmate Pangeran dienggo nyembah Pangeran. Lho niku nikmat sing luar biasa lho. Sampean dikai baju iso sampean gunakne dienggo nyenengne sing maring niku luar biasa. Seenggak-enggake sampean lek dikai baju mung wis digawe ngono ae lah. Dienggo sing apik ngono ae wis. Sing ngeki seneng kok. Penting lek dikai bajumu ora dienggo maksiat, ora mbok nggo keset ngono ae. Lek nggo barang sing elek ya sing ngeki ora demen. Sampeyan lek diparingne kok mbok dienggo sing apik, sampeyan ora njaluk, ora usah njaluk. Diwai-wai. Tapi sampeyan lek dikai kok mbok nggo barang sing elek, cumeneh kok njaluk. Ora kiri arep ngeki maneh. Dikei sehat ora tinggi. Wah dilaknat kuwi dijar-jarne engko bales dibowendu sak abot-abote. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Makanya kula sering matur kaliyan jenengan anak-anakku kabeh. Lek pas sujud, lek pas sembayang kuwi sing penting siji. Carane ben kusuk kuwi mau. Kudu seneng. Kudu lek sampean iki mau sembayange seneng, sujude seneng, sing mbok sujudi tambah seneng. Sampean iku mau pas sembayang, pas nyembah Pangeran, kok ora dadi beban, kok sampeanmu seneng, sing mbok sembayang, sing mbok sujudi tambah seneng, Pangeranmu tambah seneng. Sampean wis iso ngrasakne nikmate salat, nikmate dzikir, makrifat sampean jan. Tapi lek sing ngrasa salate jek abot, pengen ndang wis, perlu dibenahi atine. Perlu dibenahi hati. Lek pas salat, pas ngaji, sampean ning kene iki lho. Sampean ning kene seneng, ngajine seneng, mangane seneng, salat bengine seneng. Aku sing mbok panggoni tambah seneng. Lho sampean seneng karo apa sing diparingne Gusti Allah, Gusti Allah tambah seneng. Lek sampean pengen ridhone Gusti Allah, sampean yo kudu ridho karo apa sing diparingne Gusti Allah. Ora mung karo barang sing apik, ya termasuk barang sing elek bareng ya kudu entuk bojo judes ya kudu seneng. Ora tua sing kadang banding-bandingke ya ora apa-apa. Tangga sing sering ngomongne ya ora apa-apa. Dadi penyemangat wong diomongke ya ora kelong. Kabeh mau tergantung penampane atine awake dhewe. Lah awake dhewe Atine nampa ya dilokne wong ra kelong nyapa to. Kabeh kan teko atine dhewe. Lah atine dhewe kemrungsung. Atine kemrungsung kuwi mergo nyapa? Mergo atine ora resik. Akeh nafsune, akeh setan. Banyu kelek bening bakal ngerti sejati. Tapi lek banyu niki mau lek kolame mau butek, kolam qalbu fuad. Robbaniyah. Tapi lek kolam mau butek akeh ndute, terus akeh iwake, akeh setane, kuncalan watu wis goblok wis bujler kabeh. Nek masalah titik ngono ae, lek wong atine iki mau iki kotor, akeh setane, kena masalah titik ngene wis gonjang. Gonjang. Makanya atine diresiki. Makanya jenengan sering kula ajak wiritan ning kali. Kali kuwi mau parane tujuane ning laut. Mbok kali mau banyu mlaku ning kali kuwi mau enek kotoran, enek sembarange. Wis ora usah digawa, gak usah dilebokne ning kali, nisih-sisihne dhewe. Kok akhirnya teko lah. Ini wiritane ning kali wis manut kersane Gusti Allah ngoten mawon. Manut kalih kersane Gusti Allah. Gusti Allah. Mengko akhire iso netepi urip. Ning kene dadi santri ya, santri sing tenanan. Oh, tenan. Ya. Sing sampean saiki dadi bojo, dadi bapak sing tenanan. Ya. Sing dadi anak ya anak sing tenanan, sing bakti karo wong tuwa. Sing tenanan. Engko dadine ya tenanan. Aja dolanan. Tani ya tani tenanan. Sing dukun ya dukun tenanan. Dadi bojo ya bojo sing tenanan. Lakukan saja yang terbaik yang bisa jenengan lakukan. Lakoni sing apik. Tapi wong lakoni apik mau ya ora mung sekedar apik. Apik kuwi mau kudu dilandasi dengan kesabaran dan keikhlasan. Sampeyan apik karo wong tuwa. Lek mung nglakoni apik tok, ora enek sabare, ora enek ikhlase, ya nggersula. Kecewa. Wong kecewamu mergo ora ana ikhlase, ora ana iman. Apik karo wong tuane. Delala wong tuane pikun, dikeki mangan jarene urung. Apa ya arep kecewa awakmu? Ya ora. Wong kuwi wong tuamu kok. Apik karo tanggamu duwe panganan ngeki ngeterne. Tanggamu masak kowe ora diteri kecewa. Mergo sing mbok arepne mung apike menungso. Ora ikhlas. Duwe panenan ngeki tanggane, tanggane panen enggak ngeki awakmu kecewa. Cebong. Mergo apa? Apike mung apik mergo menungso. Iki lho gunane iman iki. Kathah Pak Bu tiyang mriki niku. Gus kula niku wis apik karo maratuwaku. Gajian tak paringne tapi kok aku jek dibanding-bandingke. Aku kudu piye? Dia tak jawab, piye kudu panggah apik karo maratuwamu. Mergo apikmu kuwi mau kanggo awakmu dhewe. Apikmu mau mergo pangeran, ora mergo wong tuamu. Di apik niku mau ora mergo menungsa, lha mergo menungsa kecewa. Kecewa. Gek wong nglakoni apik kuwi mau mesti ana cobane. Wong nglakoni apikmu tujuane piye to? Wong nglakoni apikmu tujuane piye? Tujuane ben manfaat. Wong urip kuwi ya kudu iso nguripi. Wong urip kuwi mau kudu bermanfaat. Kayak lek pengen bermanfaat ya kudu gelem dimanfaatke. Ngomong pengen pamane pengen gedekne organisasi ini, pengen ngembangke organisasi atau pengen menghidupkan Islam lah atau organisasi lah, tapi kok gak gelem dimanfaatke ya ora bakal iso. Wong lek gelem bermanfaat ya kudu gelem manfaatke. Wong awakmu pengen bermanfaat kanggo bojo ya kudu gelem nyambut gawe kok ya. Tapi kan ning atine panggah seneng. Mergo tujuane nyenengke bojo. Waalaikumsalam. Wong lek pengen bermanfaat kudu gelem dimanfaatke. Ora kuwalike lho ya. Ngomonge gelem manfaat malah manfaatke. Iki bledru. Kowe iki arep nguripi apa arep golek urip? Kebanyakan begitu. Padahal sapa sing gelem nguripi agamane Gusti Allah bakal diuripi. Sapa sing gelem nguripi menungsa liyane bakal diuripi karo Pangeran. Sapa sing gelem mulyakne menungsa bakal dimulyakne Pangeran. Siapa yang memanusiakan manusia akan menjadi manusia yang sejati. Sing lebih penting malih lek panjenengan pengin bermanfaat padha karo pengin ngeki cahaya ning wong liya, cahayane dhewe ya kudu urip. Cahayamu lampumu pakne sik. Kek lampu niki mekare saka jero lho ya, ora saka njaba. Iya. Lampu iki mekare saka jero apa saka njaba? Cahaya iki saka jero, saka atine. Lampu iki iso metu cahayane mergo nyambung karo pusate. Menungso lek pengen enek manfaate ya kudu nyambung karo pangeran. Isone lampu iki nyambung mergo enek kabel. Menungso pengen nyambung karo pangeran kudu enek amalane. Dikirane. Sing duwe dikiran ora tenanan wis ora bakal mempan. Ora nyambung, ora teko-teko, ora kebutuh. Itu nyambung karo pangeran. Kudu istiqomah ngamalke amalan. Makanya sampean ngamale bismillah terus ning atimu muncul mahabbah. Lek wong ngamalke bismillah kok ora duwe mahabbah, iki gak masuk akal. Ora mungkin iku. Wong ngamalke sholawat, jarene seneng sholawat, seneng dikiran, seneng bismillah. Cara Jawane kabumian, upawasa, upanisa, kabumian, upawasa, poso. Wong seneng wiritan jenenge jeneng sholawatan, jenenge duwe ilmu, tapi kok ora tresno karo pepadane. Bledruwi, bohong, ngapusi. Enek wong ngomong seneng sholawatan, ya. Wong ngomong seneng sholawatan, seneng dikiran, wis arani Gus, mbuh kiai, mbuh habib, mbuh ulama sembarang kali. Tapi kok lambene mung ngajarne benci karo negarane, benci karo pepadane, mengajarkan kebencian kepada sesamanya. Itu saya katakan pasti bohong. Pasti bohong. Ilmu itu tidak masuk ke dalam hatinya. Hatinya itu tidak nyambung dengan Tuhan. Lek nyambung karo pangerane gak mungkin. Mergo lek wong seneng sholawatan, istiqomah, tenanan istiqomah ngamale amalane, kabele nyambung karo pangerane. Sing pertama pasti muncul mahabbah. Pasti muncul rasa kasih sayang. Mesti seneng karo kabeh menungso iki. Gak enek kebencian karo sapa wae. Enggak mungkin dia akan menyebarkan kebencian, menghasut, mengadu domba itu enggak akan mungkin. Jadi bisa dipastikan yang belum ada mahabbahnya itu belum nyambung dengan Tuhan. Tuhan. Mergo apa? Amalan dhewe arep nyopo ae bismillah kok. Al-Qur'an itu terangkum di dalam surat ya. Surat Yasin terangkum dalam Al-Fatihah. Al-Fatihah terangkum dalam Bismillah. Bismillah terangkum dalam titik titik ba. Jadi ketika sifatnya Gusti Allah Rahman Rahim kok jarake cedek karo Pangeran, tapi ora sifatnya ora Rahman Rahim, ora sayang, mung enake menebarkan kebencian, iki pasti enek bledru. Dan ketika yang pertama muncul mahabbah, masuk ke dalam nubuah dan akhirnya akan digembleng dengan cacian dan juga hinaan. Sampeyan titenono, wong ngamalke amalan, terutama sing tumut tarekat Saidilah maupun tarekat Tijaniyah, biasanya ketika mengamalkan amalan, yang pertama akan muncul mahabbah, yang kedua akan mendapatkan gemblengan. Cara wesi iki arep digembleng ben dadi pedang, iki diantemi nganggo cacian maupun hinaan. Ya genteng ate dalan ning dhuwur diles-ilesik, baru dijemur, dibakar, baru didalan ning dhuwur. Niki pelajarannya wonten tiga. Yang pertama melalui dengan as-sofa, yaitu belajar membersihkan hati. Membersihkan hati dengan cara pertama as-sofa. Dengan dzikir yang pertama dzikir asma, yang kedua adalah dzikrul sifat, yang ketiga adalah dzikrul dat. Ini jelasnya kita tambah suwi mengko. Intinya dzikir dat ini nih. Tirakat kula niku pokoknya bengi jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, jam 5 kudu melek. Jam 1, jam 2, jam 3, jam 4 iki melek. Sapa wonge sing gelem istiqomah minimal 7 dina, 41 dina, 2 tahun, 5 tahun, mesti beda karo wong sing ora tau gelem melek bengi. Melek jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, jam 5. Jam 1 kuwi dat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kuwi sifat. Mangkane salat iku sing paling abot salat subuh. Mergo apa? Salat subuh ki 2 rakaat. Dat karo sifat. Ini jenengan lek pengen ngerti keimanane awake dhewe ora usah teko ambek wong liya. Delok ae salat subuhe. Lek salat subuhe dhewe bolong-bolong berarti imane dhewe ya bolong. Enek-enek lek ning ilmu tasawuf, dua ini zat dan sifat iki ibu dan bapak, Rahman karo Rahim. Rahim ki rahime ibumu lho. Kasih sayange ibu. Salat subuh. Salat subuh 2 rakaat. Apa nah iki? Salat maghrib 3 rakaat. Dat sifat Nabi Adam. Allah, baginda Rasulullah, Nabi Adam. Makanya salat subuh itu disebut kesucian, salat zuhur itu kahanan, salat asar itu kemuliaan, salat maghrib itu kehidupan, salat isya itu keselamatan. Kahanan. 4, 2, 3, 4. Allah, baginda Rasulullah, Nabi Adam, wong tuane awake dhewe. Baru kelima awake dhewe. Ndonga pun yo nganggo wasilah ngono kuwi. Sapa sing arep kefutuh nyampe ning Gusti Allah, sing pertama ya karo wong tuane, wasilah lewat baginda Rasulullah, baru nyampe kepada Allah. Padha karo kapas, benang, kain, baju. Paham nggih? Benang, kapas, kain, baju. Enake baju mergo enake kain, enake kain mergo enake benang, enake benang mergo enake kapas. Enake awake dhewe mergo enake wong tuwa, enake wong tuwa mergo enake Nabi Adam, enake Nabi Adam mergo enake Nur Muhammad, enake Nabi Nur Muhammad mergo enake Allah. Wis to sampean gelem melek jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, jam 5 ngono ae. Sampeyan buktekno. Titenono. Makanya di dalam kitab ilmu hikmah itu ada ikan badannya tiga, kepalanya satu, biasanya dibuat wifik, kalau nggak dibuat wafak. Iku ya dhewe wong tua awake dhewe Nabi Adam, Gusti Allah, Gusti Allah satu. Makanya sapa sing ngamale dikir dat seurunge dikir saman ya. Jadi huruf Allah itu alif lam lam ha. Alif diilang maju dadi lillah. Wong urip pancen kudu lillah. Kudu mergo Gusti Allah. Gusti Allah. Diilangi maju lamim dadi lahu. Kabeh krana Gusti Allah. Enake mergo dianakne Gusti Allah. Terakhir hu. Lahu hu niku disebut domir sa napa lek ngaji? Domir saan nggih. Domir saan. Hu namung Gusti Allah. Gusti Allah. Makanya kula dikir hu hu hu. Gusudin kae, Kang Udin kae sesat ya, heeh. Aku sesat yo didono dalan sing bener to. Wong awakmu iso ngelokne goblok kan kudu iso minter, pinter. Awakmu nyalahne kudu iso bener. Gus Samsudin sirik sesat waduh. Kon rene didahne aku. Alif lam lam ha. Uripe Gusti Allah, Gusti Allah. Dat sifat asma af'al. Balik malih. Pokok sampean gelem bengi melek ngono ae. Wis ta, seperti gak maksiat ngono ae. Wis ngopi kayak karo kancane, ngobrol kayak karo bojone. Ya penak ta. Buat saya hukum mubah itu seperti nggak ada. Hukum mubah itu kalau menurut saya nggak ada. Mubah maksudnya biasa-biasa ya oleh. Karena setiap melakukan yang biasa-biasa pasti meninggalkan yang masih ya. Contoh ah, turu karo bojone sing enggak nglonte, jadi wajib kok akhirnya. Bagi saya begitu kok. Ya, ngopi karo kancane malih gak ngombe ya. Wis to. Sing paling dibenci karo setan kuwi apa? Ninggale masih tirakat sing paling kuat kuwi ninggalno maksiat. Wis sementing gak maksiat ngono wis. Gak nonton film porno, gak nglonte, gak nglayu tanggane ngono wis. Bengi melek jam 1 ngono ae, praktekno Kang. Jam 1 gelem melek ngono ae, jam 1 malam sampai jam 5 sampean gelem melek. Mesti titenono ae. Lek wong Jawa ngomongi mung titenono ngono ae. Uripe mesti beda karo wong sing ora gelem melek Kula rene pertama 2 tahun iki namung jam 3. Jam 3 kae kudu tangi. Sampai jam 5. Terus balik melih dengan Mbah Isa niku jam 1 sampai jam 5. Saiki kebablasan. 5 tahun niki ora tau turu bengi aku. Sudah 5 tahun nggak pernah tidur malam. Wis jenengan lek memang yakin karo keadilannya pangeran, nampa apa wae sing dadi peparinge pangeran. Mergo apa? Rezekine sing dititipne, sing diparingne anakmu, bojomu iso lewat awakmu. Nyapa to? Kula niku mangkane ngopeni cah 100 ning kene kabeh gratis. Sing tumut kula niku. Santai-santai mawon. Sebab apa? Lek awake dhewe iso tresno, iso seneng karo bojone, seneng karo anake, rezekine mengko dilewatne awake dhewe. Nyapa kebanyakan kelereran, keteteran, sebab ora ridho, ora seneng karo bojone. Kadang enek to, wong iku lek nyawang bojone muangkel ngono enek. Wis mesti enek sing bledri, perlu diruqyah ngono. Kadang nyawang anaknya muangkel kan anaknya kayak gitu. Itulah yang membuat rezekinya ndak bisa lewat kita, kesumpelan cara banyu. Itu penting. Aja sampai enek mangkel karo anake, karo bojone. Sing kepindho seneng karo apa sing diperintahne Pangeran. Kalau sering matur kalih anak-anak kula niku, lek pas sampean salat iki mau seneng no. Lek kowe mau ki sujud seneng, sing mbok sujud ditambah seneng. Lha saiki bocah-bocah ning kene ngajine seneng, mangane seneng, aku sing dipanggoni tambah seneng kok. Nggersulo ae aku tambah gedhe kok. Nggersulo ae ngono. Apa ya seneng sing dipanggoni? Sing maringi apa ya seneng? Lek sing diparingi ora patek seneng. Kira-kira sing maringi seneng gak? Gak. Aku nggak ibu bocah kok ning kene ora patek seneng, aku ya gak patek seneng. Seneng ketika menjalankan perintah Allah. Sing ketelu seneng orang nglakoni maksiat. Wis to. Makane kula niku paling wedi lek sampai gak nyenengne liyane, paling takut saya. Bocah-bocahku ngopi nih aku jane ya pengen marani, tapi aku wedi lek tak parani seneng ilang, malah rikuh. Ini ngopi bengak-bengok tak jare. Enten tiyang sing njaluk foto padahal kene kewesel dicegat ning dalan ya mandek kula. Lah piye? Cek muangan temal-temal moro-moro diparani njaluk foto ya foto. Kula paling wedi lek gak iso gawe jeneng liyan, ngecewakne liyan. Lek ketiga hal ini dilakukan, seneng karo apa sing diparingi Gusti Allah, seneng karo apa sing diperintahne Gusti Allah, seneng karo barang sing disenengi Gusti Allah, gak maksiat maksudnya. Mengko sing kepapat masuk ke dalam ranah nubuwah, maha mahabbah. Senang terhadap sesuatu hal yang tidak menyenangkan, baik terhadap orang yang gak baik sama kita. Bahkan panjenengan bisa senang dalam keadaan yang tidak menyenangkan. Nanti yang keempat masuk ke sini, ke dalam nubuwah, ke dalam mahabbah. Akhirnya ngajek jejek lah kan, urip kang sejati. Biasanya ngene iki mungkin dikire malah dikire hu ngoten. Metu-metu dhewe lambene. Ngono iki terus engko ditasihne. Nek kula nasihne teng Thariqah Tajaniyah, Muqaddam. Napa teng Habib Lufi monggo. Biasanya seperti itu yang mendapatkan ijazah dari saya. Ijazah sholawat. Dikirim malah beda. Niki mengke sampean baru dadi menungsa sing gak terombang-ambing oleh keadaan. Cara anu ini gak dadi wong sing amatiran. Wah, aku ya apik karo wong sing apik karo aku iki amatiran iki. Dan seperti ini jangan mengharapkan untuk menjadi manusia yang luar biasa, karena perbuatannya biasa-biasa saja. Tapi kalau masuk ke sini, insya Allah dihina orang pun rasanya menyenangkan. Dan insya Allah bisa baik terhadap orang yang nggak baik sama kita. Jadi kalau baik sama orang yang baik sama kita itu biasa, baik sama orang yang nggak baik sama kita. Tapi ngeten iki mboten namung sekedar omongan tok, praktek seperti ini. Praktek. Makanya ilmu tasawuf, zauf, rasa niku ilmu praktek. Itu ilmu omongan, praktek. Sampeyan mulya-mulya ning ngene iki. Donya ngejar sampeyan, ora sampeyan ngejar donya. Ora sampeyan ngejar dunia. Dunia ini diciptakan untuk melayani kita, bukan kita yang melayani dunia. Sing penting kon dadi manusia sing tenanan lho. Dadi manusia yang sejati. Makanya ning kene tirakate santri kuwi mau posone bilaruh, tidak makan yang bernyawa dan yang keluar dari yang bernyawa. Kula niku sampai neliti orang-orang yang dek kuil sana, beliau itu non yang saudara kita yang beragama beda, yang kepalanya gundul itu. Kenapa beliau itu mampu untuk nggak menikah seumur hidupnya? Sebab tidak makan dari hewan. Karena apa yang kamu makan akan menentukan apa yang kamu lakukan. Pun ngaten mawon. Nanti doa bersama-sama di sana nggih. Intine nek pengen oleh ridhone Gusti Allah, nggih kudu ridho kalih napa mawon ingkang Gusti Allah paring. Sedayane niku pasti ada hikmahnya. Terus kula tentang Heeh. Sihir terus niku. Kadang teng kula terus ngono. Kayak santet ngono. Awak kula medal. Ya watu nggih kayu ngono terus ngono. Niki batu ngono, palung ngono. Terus saged niku mari-mari. Bukannya mboten saged, dereng saged. Aku arep ngerokok iki piye lek gendele. Putus ngono. Ya geler. Ya, putus itu mah. Mboten barang karo. Kula Rafiq Pun di dalam Kersik sik ini. Ditutup si ae dalane. Dalane Niki ditutup sik. Sing mendetaken niku abah kula. Benda sampai ayah sakit malih kan. Mendet malih. Terus ngono. Dugi malih enak malah ngoten muncul malih. Nesu-nesu ngoten masuk ada. Nggak nesu-nesu. Kalau kan kula mengikuti sampean ngoten. Ya. Carane napa melepas ikatan dari sihir ini gimana? Doanya Pintunya ditutup. Pintu. Jadi penyakit niku masuk ke dalam diri kita. Itu pasti ada jalan, ada pintu. Pintu yang pertama adalah al-ghadab, yaitu marah. Yang kedua alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati was-was. Jadi ketika sedih, ini wong sing gak iso disantet iku sing gak gampang nesu, gak gampang bingung, gak gampang sedih. Lah sampean ngamalne amalan ku mau tujuannya dienggo apa? Wong ngamalne amalan ku mau tujuannya supaya tenang. Jadi salah kalau orang beranggapan amalan itu yang menyembuhkan, bukan. Yang menyembuhkan itu Allah, usule pangane Gusti Allah. Jenengan ngai aku panganan. Panganan iku mau kadang-kadang aku gitu, kadang berupa angin apa. Katanya mau 1 bulan ya. Katanya mau 1 bulan ya. 19 hari. Nah iya, katanya 19 hari. Kok pulang? Pergi ke Malang dulu, bawa ibu-ibunya semua. Terima kasih semuanya lah. Tak pikir di sini 19 hari. Iya. Di Malang dulu sudah. Bawa dengan jalan mak di puncak-puncak dulu. Ya. Kalau ada bawa drop lah, ajak saya pergi, saya ikut. Di sini dulu lah nanti ikut gemblengan. Lagi? Kan belum praktek. Oh iya betul belum. Belum praktek. Iya. Kan belum praktek. Belum praktek. Ya. Ikut nanti. Ya. Nanti dah nangis. Bentar Pak. Insyaallah. Ya Pak, oke. Saya datang. Iya, tunggu ya. Siap. Ya lebih dalam maksudnya. Allah. Semangat. Maaf semuanya ganggu. Maaf. Lalu Pak ya. Amin. Jumpa lagi. Amin. Salam ya Umi. Salam Umi. Waalaikumsalam. Ada di tadi. Itu. Jadi jalan. Sebelumnya saya minta beberapa hari saya melihat video panjenengan hanya melayani orang-orang yang pembuktian, dan hari ini demi Allah saya juga ingin melakukan sebuah pembuktian. Apakah jenengan bersedia? Iya, Bu. Hah? Aku wedi. Ini serius ini. Aku wedi tenan. Saya pun juga sudah membawa media. Ngeri saya ada Pak RT ini. Ini tenanan ini. Demi Allah ini nah, ini kan direkam semua. Saya juga geram Ini juga. Pak RT. Karena gini, kemarin juga saya badan saya juga sakit semua gitu. Sedangkan jenengan juga saya kasih instruksi, monggo Gus laporkan, laporkan, tapi jenengan jangan Pak RT salah laporkan. Nah, di sini saya membawa medianya. Kalau jenengan bersedia, tapi kalau nggak bersedia, nggak apa-apa. Enggak, maksudnya itu ini dalam hal apa dulu, Bu? Ini pembuktian khususnya untuk warga sekitar. Bahwasanya hubungan jenengan itu selama ini ya baik-baik saja. Tapi ini saya lakukan ada media. Tapi kalau jenengan nggak bisa juga. Ini, monggo ketemu. Ini masalah apa, Pak RT? Ini tentang kelompok saya, tentang warga. Bisa bawa media. Tapi bukan ini. Oke, jimat ada. Medianya ya. Ada undangan. Kenapa kok ngewel berarti? Ada undangan walimah dari takmir panjenengan besok hari Selasa. Maksud saya itu pembuktian bahwasanya jenengan itu hubungannya kan baik-baik saja seperti itu. Dan juga pembuktian. Harus dibuktikan, ya, harus dibuktikan. Kalau jenengan kan ada masalah. Ya. Aku juga nggak tahu Inggris. Kalau nggak datang berarti bermasalah. Kalau datang berarti nggak bermasalah. Kalau nggak ada undangan berarti kan bermasalah. Nggak, cuma tapi kalau pas saat memberikan ini kok saya nggak pernah kerja itu. Kan beberapa hari kan banyak masalah, gitu. Jadi kalau nggak begini nggak bisa. Ini acara di mana, Pak RT? Ini di belakang musola ini kan ada rumah. Oh, rumah warga ya? Ya. Ini saya diundang di sana ya? Di Bapak Habib rumah itu. Oh, Pak. Oh, acara tasakuran walimatul urus. Ijan Nafis Mustafa dan Ella Elisa Cistranda. Hari Selasa. Ini berarti saya harus membuktikan, Pak RT. Pembuktian, pembuktian. Buat tadi Pak RT. saya sendiri aja. Biar Ya. Enggak, ini serius, ini mumpung Pak RT di sini nggak pengen pembuktian apa gitu. Ayo Pak RT, kemarin sudah tak buktikan. Sekarang Pak RT yang pembuktian. Saya itu kalau di tempat rumah tangga itu sebenarnya ya pengen melihat gitu. Dan Kan kok bengit bener. Tapi ya nggak lama-lama gitu. Iya, nek bengit apa ndudak kuburan. Lalu Panjenengan ini asli Pak RT sini. Bukan saya RT palsu, RT settingan. RT settingan. Ini rumahnya ya Pak. Oh ya nggak tahu kan, siapa tahu ini bukan RT ngaku RT gitu kan. Zamannya sekarang gitu. Pak RT sini. Pak RT. Pak RT. Terus sekarang udah diganti Gus. Itu nggak ada sekarang RT itu nggak ada. Pak RT. RT tapi di belakang ada R-nya. Gimana caranya menghilangkan Kemarin nemu nunggu baju. Oke, matur suwun Pak RT. Insyaallah saya akan siap untuk membuktikan. Siap datang maksudnya. Selasa ya. Kapan berarti ini Pak RT? Hari Selasa jam 1. Siap, siap. Oke, siap. Nggih, ya Allah. Akibatnya. Nggih. Udara perdagangan mesti bareng. Iya. Jadi gini loh, masalah dengan warga itu. Saya dengan warga Rejowinangun tuh dari dulu pun juga sebenarnya nggak ada masalah apa-apa. Sampai sekarang ya baik-baik aja. Cuman kan media sosial memang ya seperti itu. Bahkan banyak juga bukan dengan warga sini, warga sana jauh. Di sini. Punten, Gus. Saya paham kira dan sholat asar, Gus. Nyapa? Ajar malah niku. Nggih, saderenge asar wau jengkare apa sampun perintahkan kepala. Ini sholat sik ta. Sholat sik. Nggih, ngapunten. Sholat dulu. Bapak Ibu, ngapunten ingkang dereng salat asar monggo diaturi salat asar rumiyin nggih. Jam berapa ini? Bukan maghrib. Nggih. Dereng adan maghrib tasian nih, Bang. Enggak, tadi saya ini jam pas habis sholat asar saya ke sini. Ada yang belum sholat asar dulu. Sholat asar dulu. Izin dulu sholat asar dulu.